dijaplek ya Allah. Kok ya seduluran sampai tua ngono ya Sri. Iya, anggap dulurku ngono lho, Mbak. Sri, Aku gak duwe sapa-sapa, Mbak. ya Allah. Tenang. Ngirim bos, ngirim wong jauh. Lek kok tak tunggu. Enak apa? Iso tak antene kok ora ngomong. Lara mbok susul lah kowe iki kok wong wedok kok menang omah. Lah bisa lah aku ki tak anteni. Wong sing tak anteni iki segone ora wong kok. Oh, lah ya tak korono kok wong wedok kok menang omah. Lah bisa aku ki yo karek mangan ngono rene kok. Ya wis kono, nang mangan. Wis burung gawe. Oh, kowe wangi. Aku ki mangan ae. Gupak sama orang-orang. Karek delok orang-orang le. Orang-orang apa iki karekan. Lek to, aku ki sak kintal paling lek to. Wong kok dijak mangan, Rono mangan, Rene mangan, iki meneh kene dikon mangan. Piye menurutmu aku mangan kurang iki? Yo nek kowe arep yo mangan, nek gak arep yo nek pengen awak mlemu yo mangan terus. Iya karek ya. Wis bar lek to ning. Cek sak bulut. Cek gombar kok. Aku karek Rene dijaluk mangan. Mbak iki aku tak aku duduk nang kopi nang Mak. Iya. Aku tak udah nang Ambek jaminan kok ya. Jaminannya wis tuku kok karek jipuk kok pokoke. Masalah yo iki, Guys. Masalah ki wis pokoke yo sarapan, mangan, jaminan, rokok, bayaran apa wis pokok wong nang desa ki kuwi. iki bilangan yes iki yes. Gamis. Piye lek pantes ora ta? Adek kerincing kulit. Kuwi nek kurang pantes tukokno rantai 10. Pantes yo sing putih. Kok nek aku ngene piye sak sisa. Ayo mama nek aku sampean sesing ngene. Oh. Wis ndak manusia ayo. Temani mal. Ngomong sik dik piye mal. Aku tak tatakno, aku gak mangan gak tak gawani sayu. Iya. Sudah mangan sih. Aku tak jane yo gak penak lek Sri. Masuk angger nang kene lek Sri ki nang kene ndego ki apa aku rene. Kok mesti njaluk mangan. Aku ambek dijaplek wis. Wis ngape ya iku ta. Ya Allah Sri. Aku kan duwe masuk apa. Makanya nek tak kayak iki kudune ditampani ya. Aja toh mlimo. Aku malah nolongi semua. Aku wis gak duwe wong tua. Dulurku saya apa kok dijaplek ya Allah. Kok ya seduluran sampai tua ngono ya Sri. Iya, kedua dulu dicoba ya Allah. Apik. Aku seneng ya Allah. Dulurku bisa sukses. Upamane kan koyo mae, koyo pake iku kan sukses kan gak tinggo dhewe ngono ya Lek ya maksudnya kan koyo keluargane Lek Sri kan yo merasakan kabeh ngono ya Lek Sri kesuksesane mae, Mas Arifin kabeh ki melok ngrasakno keluargane Lek Sri. Makanya nek ning kene iki ora sungkan-sungkan terus terbuka kanggo Mbah Damai, Dejablek, Mas Arifin, Mbak Indah, Mbak Mur. Terus ora sungkan-sungkan ya Mbak ya. Wis tak anggap dulurku ngono lho Mbak. Lek Sri, Aku gak duwe sapa-sapa Lek Mbak. Sri, ya Allah. Tenang. Tenang banget. Ayo. Lek Sri ambek Pak iki atine padha. Dadi enek anu apa iki langsung tersentuh langsung dhek iki langsung. Ya Allah, atine lembut Lek Sri. Enggak Mbak ndang mangono. Iya Lek Sri. Nggih. Ndak tak sayur. Segone jak akeh guys. Iki sing urung sename jikom tadi wong tara iki nganu. Wong nang sawah. Anget apa sing adem? Ku sing anget ning kok majijan, Mbak. Sing adem ae Lek, aku malah seneng sego adem. Wong nang sawah ki kare guys. Ngene iki dikirim sak meniki lho, sak meniki kae. Biasa, Mbak. Tak anggap kok dulurku koyo masku dhewe ngono lho. Nggih. Itu sering mungkin. Wis to. Wis pokoke ya wis padha ndongakno ae ya guys ya.
kono kene sing penting padha apik. Mana sawah iki dikirim sak meneh iki gak entek panganane iki saithik wong panasen iki malah panganane saithik sing akeh malah ngombe. Gimana ya? Nyerang jangan listrik. Mbak, iku sawune tak dikem kenapa? Sawu. Sabu. Oh, kuwi. Di sabu. Sawu. Kuwi sawune tak dikem kenapa? Bam ngono. Lha apa iku? Kita gawe emosi tenan. Delok nek ki apa? Jangan gede Kayak sawu iki, Mbak. Sawu kok ngene kok model, sawu kok ireng. Iki keluar dinggo jangan gede sesuk. Di mau enak iklan guys. Kekat. Iya mel-mel kuwi. Anak apa nah? Mbakku jipuk apa KTP nih mamaku nggo surat apa akte kematian ya. Kayak ngono yo. gue meninggal. Baik. Singgai. Ya apa deh? Mpun 1000 ne kok. Lek Kesuwen. nggih. Ki bareng gak gawe KTP. Lagi 17 lek sekali. Iya, pakai baru les berarti. Nggih. Ya baru terus nang kene iki. Tapi wong cara mergawe nang sompamane nang pabrik nang opo ki kudune paling minim 18 telek. Urung klebu ya. Lah nek rabi, Mbak. Iya, tapi dituwekno iso kok ya umure. Iya, di kadang nganu apa jenenge? Iya yo. Nek saiki yo mbok yo lek Sri saiki paraturane iki yo ketat neh. Gue nyobrok gue piye ra ngono. Yo jare nek nyobrok ya. Tapi takut rabi pengen rabi ya, Mbak. Ora, Mbak. Iya Takok. kuwi gatelan kuwi lek Sri. Astagfirullah boten. Aduh lek Sri kuwi. Aja ra bisa ah. Boten, Lek. Mau anu KTP kok. Dari KTP pengen rabi ngono. Lina piye Lina kerasan kok ya. Nek Mbak Lina ki wis nganu lek Sri wis gak nangisan koyo ndek nane. Wis apa Wis nganu cara nganune iki wis bisa adaptasi lah nganune iki ngono wis iso anune Ya, kayak kono laki-laki kayak kan laki-laki antara yo lek Sri jenenge. biasa angger laki putri kan Semarang laki-laki ayo doa Heeh. piye ki aku jangka seminggu rong minggu terus buka Yo. ya wis nek gak kerasan boleh ae golek gawean yang kene lah aku lho doa ae iki mbak cirine kudu aku iki piye aku Lah wong kaya pengke lah yo kaya Mbak Lina yo lek Sri jenenge wong iki nang kono sing dikenali sapa? Cara mono lingkungan anyar, wong anyar. Kehidupane mendino kan anyar kabeh lho. Nek ra maksud iki nek gak rada enek kancane apa ora nek kanca ya anyar kabeh lek Sri. Sing kok kene yo gak duwe ya, heeh. Gak duwe lah. Dadi yo saiki yo wis nganu lek Sri, tapi iki ngono ku lho lek. Dek iki kudu loro ae. dek iki duwe apa lah Iya, lambungnya iki dagran disambar mak. Anggaran disambar nang tangi loro iso. Lah wong ndek nane ku lho yo lek. Wis nang kono iki nang Solo iki wis dihapus. Terus periksa mbek Mbak Endah nang Jonegoro dihapus neh. Jek gak mari. Malah nang kene marine Pak Bambang. ayo obat murah ya Iso. banget obat murah Iya. enggak mau sih mbak Wis delok iki lek Sri. Sampe siapa apa nih? iki lho goreng itu lho ndak kok mama bebek tak masuk ke butang Iya, terus sampean belum ngajangan lho. yo aku gawa bunga dane sampai naik Pak Ejek ora iki ku jamanku mulai jam 2 bar kan belum sik mbak ini tak saya tengok Mboten usah, Lek. Saya tengok. Mboten usah, Lek. Kayak tak cerita dia. Agar aku metu nduki kayak nang ndi yo nang Solo yo lek Sri yo. Yo nang Solo mau nanti nduki.
Kadang aku kayak mau ada main iki kabeh main. Setting yo ngono. Piye iki piye. Wis ke saya pangan iso. Terus golek. Ora ya apa sing Nek ngene iki nandok, Mbak. Masa Janganku piye Mbak kurang mesin ora kuwi. Yo ketoke ora. Kurang mesin enggak. Mbak piye, Mbak? Nek selerane mak iki asin. Nah ya kurang asin kuwi mesti. Aku gak seneng asin. Wis to kan tolek sri iso wong mangane lho. Tak ibane ya kok didak wis ndak. Cian kok enak. Lek sri ben nyane. Ben masak. Kene mangan. Yes. Tambah lek serius ta. Berarti lek sri ki praena yo lek. Sesuk ya. Lah nek udah oke. Aja kodho Mas habis. Ya Allah. Terus gak masak ya. Gak sadar berarti. Iya lah sadar. Wis sesuk tandur isuk tak kon perindah. Ida pokoknya. Untuk kecohan. Wis sesuk santai juga. Lu gak kongen ngomong. Masih nak ini. Ngambilnya ke orang kita kan ada arah masak itu mak. Tanduk, Mbak. Mbak, Bu. Tak sentuh aku tak ulu buat rani tanduk. Kundang nang omah anak sego jagung Mel. Enak. Dijak mangan mak sego jagung. Dia Mangan ae. lindu. Mangan ae. Wis juga tuh. Ndek so. Udah mau gede. Mbah iki lek seri. Wong yo isik mung tak buka aku buka tiwule mong. Terus try ke. Terus try nang terus caranya anak perluan nang omah cak. Nek cara arek keperluan ndak mergawe ndak ape try lek yo lek seri. Peraya aku. Di sore. Oke, gula sepurane ya aku apa sesuk anak wong Daud. Wong kandur. Lah berapa hari Mbak? Tiga lah. Waktu itu terus dari masuk insya Allah tak bisa. Kan itu tuh Jumat aja masuk. Dia sudah mumpung. Jangan ora beda kulang mikir lho Sri yo. Mundur. Yo mergo nang ndi mak iki nek gak penting mbah mbah bacaan. Ya mancrat. Bledos. Dengan wenti bolongi sak jane. Meledak. Kurang sen menurut Enggak itu. Mesti tambah lagi ya benda. Enak, Mbak. Enak. Enak agak mbak kok. Mbak enak. Tangan sendok tahu kabeh. Urung ijek iki. Tak lamuti wis resik ra nek kumane wis mati kok masuk. Nek wis masuk ke dalam mulut wis ra nek kumane mati. Lara barang dia ya. Ndak lek sri nek anu, Nek kelas Sabtu Minggu. Sabtu Minggu nek sekolah dona. Iki malah tes ya SMA. Iya. Kelas kita oleh anak wedok iki. Agak kelas loro. Tak kira kelas 3. Agak kelas loro. Ini kurang gede loh. Tak umpan. Yo nang merenung kono lah lek Sri. Iya lah kok ora apa.
wedok maksud iki apa dikono apa nek ora sekolah. Iya. Kok tengok-tengok ditekokno wong. Nek wong desa ngono. Nggih. Wayahku. Ndek mau wayah Mbak Mur. Saiki wayahku Mbak Sri. 1 Mel, 1 per 0,5. Satu Mbak. Kita nduk burung soalnya. Nek Mbak Dila ya wis geret Mbak Mur. Kandhani. Wong enek Mbak Dila cek geret Mbak Mur. Apa nek ora enek? Wis namaan. Dibareng Lek Sri. Aku mbak shampoo. Ati. Mbak ndok kae. Iya, aku blenger iwak. Bedino iwak. Mosok ah. Iso. Bener-bener. Mendino iwak. Iya nek emake bedino iwak Nang omah iwak, nang jaba iwak yo. Ngono kok jere mangan gak los jere Mel. Mangane los pepeng piro ae los kok iso. Lemu nang nggih madame. Nggih, niki kula nggih pun naik bebene yo, Lek. Nah ini kok Lek Sri mangan. Mbak Mur juga. Wis tau kene gampang. Itu lho. Nek Sri putri ngangge ayam. Aku yo mrene. Padha mblenger kuwi Mel nang Nek lah. nasi padang malah bedino. Iwak tok aku ngeto wis beli yo. Daging nggih, Lek nggih. Yo rendang, ayam, daging, alah. Pedus ana kabeh. Nek sing ngoten niku masak nggih, teng Iya, mriki. kono masak. Makne nggih bebas ngoten. Bebas mulai digawani. Wala enak. Panas Mbak ngeliat lambeku. Juga adem nasangane mobi. Panasen. Nyantai, santai locot tuh. Nggih. Lha niku sing gadah nggih tiyang Padang asli. Iya, Padang asli. Ya wong Padang lek bujang, Iya, wong itu Padang kuwi. Lho, Nggih, Padang nggih. Padangan. Ya Padangan. Padang nggih. Bapake Padang. lah buke Mamane Buke kula kene. mriki. maunya apa merantau ngono Dik kae. Nggih, mamane kula merantau. Terus petukan pake kuwi. Nggih. Terus bapake jek saiki. Digondol. Mun mboten kali mama. Wah, buke ditinggal. Nggih. Nikah neh. Nggih. Oh, keranjingan. Hajinan. Mboten napa-napa. Lek kan mboten mudeng niku. Iya ora, Mbak. Ora mudeng iku basane. Matam keranjingan. Wo, Mbak Mur sing ngomong iki aku gak ngomong. asu. Pedes ya jangan. Mboten. Gak pedes sih. Gak pedes ya. Juga kasinan kok ya Melio. Jane pengen lap-lap, Mbak. Panas. Nocot marai. Panasan Mel. Kenalan. Nek Lek Sri kan iki juga duduhe saya tok, nek Mel Agung. Lek sini berarti saged bahasa Padang ngoten. Saged. Kayak apa? Saya- Kayak apa? Lagi maem niki napa? Maem ya maem pas aku. Bu. Belali. Handel guys, lek sini bahasa Padang lho. Aneh kok mame nek mam apa ya aku kok lali. Kok uwak udah. Apa ya dah? Taruh ibak ini, Mbak. Aku ki nek iwak-iwakan ya apa enggak. Liur pokoke. Nggih. Nek pas nang kono bedino iwak ya Lek Sri. Lah nek nang omah prei ya mesti masak iwak. Soalnya acara. Aku kadang nek bedal mangkat kerja iki nggo sayur asem, sayur menir ngono, Mbak. Dadi iya. Nang kono ora iwak. Nang kono. Lah Lek Sri nganu ya Lek maksudnya nang omah kan wis mateng yo. Aku kan mangkat ki mateng, nak maca kelan menir, kelan asem, ngambil terong, ngambil tempe, ngono sering aku. Mungkin aku mesti nggawa ke omah.
enak guys. Enak yo jangan Lek Sri. Seger. Sedengan. Nah panggangnya dek iki wae enak. Kue ora mamon iki. Heeh. Walah Lek Sri. Oh gak mangan iki kene. Oga mangan nang kene. Oga nang mangan nang kene nang kuburan nggawa berkat. Lah, nggawa berkat ijek direview nang omah yo. Terus panggange nang omah ijek dipangan, ora mangan piye? Nang kene asing ra mangan. Nang omah ngetekno bekakas kok. Ya ora apa-apa. Bener. Nek ora iso nek gak mangane bingung. Lah, tarae iki panganan kanggone dipangan kok yo, Lek. Wis parek kabeh tau nduk. Ampun. Mas Jek, Mam. Gak roh lewate. Tukange Mas Pandor, guys. Nanti. Kok geliduk? Enak Mbak. Kok sarapan kau mah? Iya. Untungnya engko. Ayo ngono. Sinten kali sinten. Ya Allah. Ya Yang Allah. penting angsal konten le, ya Mbak yo. Malah engko ora mulai yo. Mos jare apa ndang mulai gak olah yo mel yo. Ngantuk sore. Al ndang turu-turu nang kene yo. Betul. Suapan terakhir. Gak kantuk nih, Mas. Ampun. Terus kayak Mbak Mur saya udah makan. Yo iya ya, harus dinikmati, dirasakan biar mengundang para nasabah santean netizen ben ikut merasakan tergiur. Ya Allah. Bukan memang mana. Mangane sego jagung. Lah, jangan iki kan cocok, Mbak. Iya iya. Jagung Mbak iki. Wis komedi kayak ono. Ya betul. Jangan Lek Sri. Tak ada. Iya. Mak ini senengane Bali. Ya wis tak gawakno yo. Dagingnya sesuk ae yo. Wes Lek Sri. Wes. Wes udah iku lho Lek Sri wes isine wes. Isine wes Lek. Lho wae kakaan wis. Iki kok nek dienggo mangan Lek tokoke. Icek iki lho. Jam 12. Nggih. Tapi adane sing 12 kok Lek. Udah wis gak mampu. Nggih. Karae nganu Lek rata-rata ki nek ya wis bar jaminan mungkin wis. Karek gue mangan aku dan Pak. Mbak Putri anu sip sakniki. Iya. Pun Lek Sri. Ah, sik lek ciku. Pun Lek, engko ngerampok iki jenenge. Aku makasih ya kok kayak lombok. Iya. Tiga cukup nang kresek Lek Sri anu kok. Ndang anu. Engko goyang-goyang tak cekel ya mali yo engko nang baje numpak koyo alap. Sunggi. Disunggi. Oke, kowe kan ngarep tak delek nang gunung gitu. Masih kepanasan ya. Ini. Jalan. Makasih ya Lek Sri. Aku ya matur nuwun dikai lombok ya. Sesuk tak ngene masak jangan gede. Iya. Sesuk kasih masak. Namanya tenan aja. Ini sok aman-aman be aku wis tuwa. Aku kan malah beneran tak masak. Kok ndak sih mati aku masak
tak terima Loh, kok kepangan yo. bro pakai tampon nek kurang sore masaknya Balik ya Lek saya. Aku tak lanjut mengerjakan pekerjaanku. aku matur nuwun lho Mbok ya. Iya, enggak apa-apa. Sabar. Wes ya. Wes ya. Ya Allah. Wes guys ya. Makasih ya Lek Sri. Wes guys. Wes untuk orang konten. Mungkin aku paling juga senang. Aku sore nggak ini. Dadah. Mbak Sri matur suwun nggih. Aku matur nuwun.